Kisanak sampun kinten kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh. Kisanak menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisanak? Kisanak sampun kinten kula tumambuh. Yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi Kisanak? Kisanak keparenga kula tumambuh Kakang Prabu. Piye? Kula dangu kok ngendelke mawon. Lho. Lah mbok menawa si Adi nggone dangu kurang sura, kurang seru. Mbok menawa kurang seru nggone si Adi dangu marang Nalindra iki kurang ngerti sarta ora krungu. Mergo kupinge ya ditretes sinten semono akeh. Inggih Kakang Prabu, Radi Sora, rada sura, rada seru. Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisanak Ki panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kakang Prabu, nggih. Menawi mripatipun mendonong nanging kok mboten ngertos dipun dangu. Wah, lah ciloko iki, Setyaki. Mboten dawuh. Ana dayahe rada budhek sajae. Mbok menawi mekaten dipun jawil kemawon. Mbok menawi sarono dipun jawil saged mireng. Yo, sulak jawile Setyaki. Ih, kula semanggaan paduka Kanjeng Kakang Prabu. Nggih, woi, wonten dawuh. Wah, lah tenan kok. Wonten dawuh sinuwun. Kowe didangu Ratu Ndorowati. Didangu jenengmu sapa lan asalmu saka ngendi? Wah. Ora sangguyu diwangsuli sik. Oh iki. Iki Kisanak. Sampun nenten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Aladalah. Menawi paduka dangu kalian kula, nggih. Pangestunipun kula sowan mriki piyambakan kemawon sinuwun. Kakang Prabu, piye? Kok mboten gathuk? Lah wangsulane piye? Kula dangu naminipun asmanipun sinten, jejulukipun sinten, saking pundi kok nang ngendikanipun piyambakan kemawon? Nggih, wonten dawuh. Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh. Nami, ayo. Karonggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis ke matura. Nun amit pasang kali mantap itu nebine ngilo duni dimawain tawang tuan. Menawi paduka sinuwun dangu, kalian kula. Kula wingking sangke negari Kondo Swari. Negari Kondo Swari. Iye. Kula pun Prabu, inggih menika Joko Mardopo. Joko Mardopo. Kasigian. Panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kondoswari. Sanes. Lho. Lajeng kula menika andhanipun Kanjeng Kakang Prabu inggih menika Sastra Mardopo. Kula pun Joko utawi Jaya Mardopo. Oh, Rayinata. Inggih, Rayinata. Wingking saking negari Kondoswari. Sanes. Saking pundi? Saking Kondoswari. Kakang Prabu. Piye? Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembug. Oh inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negaring Ndorowati? Ayo estunipun. Wale-wale menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih. Syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa para saestu kula menika sowan dhateng negari Ndorowati? Inggih, mriki menika negari Ndorowati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang dijuluk Prabu Kresna. Inggih. Kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampean sinten? Lah. Hei, wonten dawuh, rungokke.
Kowe mau takon Negara Ndarawati ya kene iki Negara Ndarawati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna kali Ndarawati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wo. Salah tampi, salah tampi. Inggih, inggih lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha inggih. Inggih. Estunipun anggen kula kekalangan Maloyo ngidri jagat. Ngupadi wonten pun didunipun negari Ndarawati menika dinten sak mangke sampun pinanggih. Sampun pinanggih. Negari Ndarawati sampun pinanggih lan kula sampun kasempatan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan inggih kula waedyan. Persasat kejugrukan Bukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ing atasipun kula menika utusanipun Prabu Sastra Mardapa. Sowan dhateng negari Ndarawati, batos kula ugi badhe nyatakaken ing atase Praja Ndarawati menika kondang kalukengrat Anjayeng Bawana. Nalindranipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu, sinten tiyangipun ingkang boten kepengin sowan dhateng negari Ndarawati? Dinten sak mangke kula salah satunggiling titah ingkang nampi kanugrahan saged pinanggih kaliyan Nalindra Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bombong ing manah tanpa pepindhan. Bombong ing manah kula tanpa pepindhan. Sinuwun. Saged paring pangestu dhateng kula supados saged pinardawa kamulyan kula. Inggih. Inggih. Lajeng kersanipun menapa? Sareng kula minggah wonten ing Datulaya. Kula dumugi wonten negari Ndarawati menika bingah manah kula tanpa pepindhan. Dene kula samangke saged pinanggihan Ratu Ndarawati ingkang wonten negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndarawati. Mboten ngemungaken para kawula nayaka punggawa. Nanging kelebet kawula alit negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndarawati. Wah. Kula menika mikir Ratu Ndarawati iki gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ning nyatanipun amung semanten tetep piadeg panjenengan. Mereka benten kalian rantam maning manah kula. Ning boten napa-napa sing wigati kula iso pinten ketemu karo titis Sang Hyang Bathara Wisnu menika ateges kula sampun kaparingan kanugrahan. Inggih. Inggih. Lajeng kisanak sedya panjenengan menika menapa? Lho nuwun sewu. Ingkang sami lenggah wonten mriki menika ugi sanak kadang panjenengan piyambak. Inggih. Poko Prabu wis ben nengke wae. Wah, ngri mangkel geceke ndase. Inggih, Koko Prabu, kula aturi sabar. Inggih, menika anak kula, Putra Ndarawati. Putra Ndarawati sinten? Inggih, menika Raden Samba. Oh, ngaten to. Ha kula kinten nek Putra Ndarawati menika kondangipun Raden Samba. Lho, la nggih. Inggih. Menika Samba. Nun. Samba. Samba. Inggih. Wah. Raden Samba menika bagusipun jagat menika sami ngundangaken meh hirib-hiriban kalian satrio Madukara ingkang nami Raden Janaka menika tepat. Inggih. Inggih. Lan nuwun sewu ingkang lenggah wonten wingking menika sinten? Ingkang suwantenipun seru sanget menika sinten? Menika kadang kula Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mangga riyin, mangga riyin. Kacariyos kondang panjenengan menika nggadahi sedulur nami Prabu Baladewa. Lah inggih menika. Menika inggih. Oh, lah berarti ngaten ateges sederek panjenengan menika kalih. Aduh, Koko Prabu. Koko Prabu. Nggih. Ditabah-tabahke Kyai Kresna. Raos kula sampun mboten kiyat. Wis dipeksa atine. Tak omongi. Jenengmu mau sapa? Jaya Mardapa. Jaya Mardapa. Yen kowe arep tepung karo aku ya iki kadange Werda Kyai Prabu Kresna ing Mandura. Aku Baladewa. Baladewa. Ya. Waladah. Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Negarinipun boten nate ketekan mungsuh merga wedi karo Prabu Baladewa. Piyo-piyo. Samangke kula sabet-sabet jagung kalian panjenengan menika kanugrahan tumraping kula. Sembah bekti kula kunjuk Prabu Baladewa. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, kudu seru ngono kuwi kok Kresna. Nyatane barang aku seru ya nyambung terus kok. Inggih, inggih. Lajeng wonten wingking menika piyanturipun alit
menika Senopati Ndarawati inggih menika pun Setyaki. Nun. Nah, satriya ing garba ruji Raden Setyaki kadang kula taruna. Nun. Adine Yaya Prabu Kresna jenenge Setyaki, satriya garba ruji. Wo, Raden Setyaki. Lah, ra tenan to. Kudu pancen kaya ngono kok kudune. Wah, Raden Setyaki, kula ngaturaken bakti kula kunjuk Raden. Yo, tak tompo Prabu Jayamartapa. Nun, kok meng gemremeng? Iki ora gemremeng, wis ditompo sembahmu. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Lajeng kenging wonten pinging piyambak menika sinten? Pati Ndarawati pun Udawa. Lho, jare Cendhak. Kok Dawa? Wah, jan. Pati Ndarawati jenenge Udawa. Oh, Pati Udawa. Yo, wah, Regiono Pati, kula ngatur bekti kula kunjuk. Yo, tak tompo. Pengestuku tampan ana. Lah, ngono kuwi Udawa. Wis, bengok-bengok ya, Men. Ketekan ratu bosok kupinge ngene kok. Ora krungu dijak omongan harus ora krungu kok. Nek ora seru ora. Ah, nggih, panjenengan ngendika namung lirih Pati Udawa. Wedanane. Wis seru kaya ngene isih dianggep lirih. Dipun prayogakaken. Nggih, sampun prayogi. Prabu Jayamartapa wonten dawuh. Wonten wigatos menapa? Sowan wonten negaring Ndarawati. Nggih. Nadan paduka sinuwun dereng dangu wigatosipun menapa dene kula sowan? Nanging dinten samangke enggal-enggalan kemawon. Sebab kula sowan wonten negaring Ndarawati menika namung ngaturaken nawala. Nawala saking Prabu Sastra Martapa wonten ing Kandhaswari negari kula. Wontene nawala menika kala wau kula mboten mangertos isinipun menapa, nawala menika kala wau kula mboten ngertos babakan menapa, namung kula kakanthenan nawala supados katur sinuwun Prabu Ndarawati. Mila sinuwun. Monggo kula aturi nampi nawala menika. Mugi andadosna pangertosan bilih sinuwun Prabu Sastra Martapa, Ratu Gusti kula. Badhe matur menapa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun lumantar nawala menika tumuli mugi katambya diwaji. Kagiat risang kapirang urinangkul urinangkul ginempit kempit ong dosang reknaning bawono yoke tukang walang ati yose tukang kudu kering yose tukang nesing tias ing ong ong yai wonten dawuh kok Prabu barang siadi maos rasaning tulis jroning nawala lah kok katon rengu pasuryaning siadi eneng apa Kresna. Yang dikeparangake pun kakang, ya kepengin ngerti sining nawala saka Prabu Sastra Martapa. Koko Prabu, mugi andadosna ing kawuningan bilih surasaning tulis sak lebeting nawala menika kala wau. Bilih Prabu Sastra Martapa nedya ngelar jajana bedah negari Ndarawati, kula kadawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Martapa. Lho. Piye? Piye kuwi mau? Surasaning tulis madaning nawala Sang Prabu Sastra Martapa badhe bedah negari Ndarawati lan kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Martapa kok Prabu. Lho, arep bedah Ndarawati? Inggih kasinggan mengkaten. Wah, lagu karepe dhewe. Maning jajalan atus kertane bawana iblis lanat. Ngerti kaya ngene mos tak larak mau-mau menungso iki. Wis gawe bingung, gawe sesek ning dada. Ratu sugih mlegedhu sandangane becik kok kupinge bosok. Eh, Jayamartapa. Jayamartapa. Eh, weh wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Kowe iki Maradaya kok micek. Eh, nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Paringipun
kowe tak kandhani. Kowe ngerti ora isine nawala iki mbok aturake marang Yai Prabu Ndrawati. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula mboten wantun weni surasaning nawala mergi kula ajrih kalian Sang Prabu Sasra Martapa. Mila menawi dipun parangaken malah samangke kula badhe ngertos isine nawala menika menapa. Lekno mripatmu gantene gobokmu. Isine nawala sing mbok aturake marang Yai Prabu Ndrawati mau surasane pepundhenmu Prabu Sasra Martapa mau arep ngelar jajan. Arep ngelar jajan. Lho, menapa ngen kula kirang gen kok ngelar kloso kok teng mriki. Kok Prabu sabar lho, kok Prabu sabar. Ora sabar tak jupaki cangkeme git mau-mau. Setan ratatanan. Ngelar jajan. Ngelar jajan tegesipun medah negara Ndrawati. Yai Prabu Kresna didhawuhi supaya nelok marang ngersaning Prabu Sasra Martapa. Wah, padha karo ngilani dadaning wong Ndrawati. Ngias marang ngalendo Ndrawati, kowe ngerti ora? Yen to nalendra mandra Prabu Baladewa iki kadange werda Yai Prabu Kresna Ndrawati. Aja kok ketekan mungsu, sapa sing rasani Ndrawati elek wae mesti tak luruk nggone. Tak juing-juing kuandane. Lah kok dadi kowe wani bakal bedah negara Ndrawati sumuk nyawamu pengen mudhar mrumput kowe iya. Kula namung nindakaken wajib. Kula namung nindakaken wajib dene wonten menapa-menapa kula mboten tanggel. Malah sak mangke kula ngertos bilih isining nawala menika sinuwun Prabu Sasra Martapa kepengin bedah negari Ndrawati. Malah menengaten kepasang yogya katujuh ngene. Babar pisan langkung prayogi menawi kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndrawati piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Iye, kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalindra Ndrawati. Kowe arep ngaturke bandane Ki Prabu Kresna? Iya. Kowe arep ngaturke bandane Ki Prabu Kresna? Iya. Ayo kage. Kage, newani bandanen. Newani bandanen Yai Prabu Kresna. Kaya aja kok bakal mbondo karo Yai Prabu Ndrawati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae, konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu. Bongo kowe, iblis anak. Para sing kancane Baladewa pawarai, Baladewa. Ayo kene, maju tani karo. Maglah kaya ndo mentang kaya gendewa, bringose tumpange kuping kiwa tengen. Mandeng tampo kedhep. Soi. Senopati Ndrawati satring garbu ruci Raden Setyaki. Raden Setyaki. Yo. Wresni Wira. Wresni Wira. Tambak Yudha. Tambak Yudha. Yuyudana. Yuyudana Bima Kunring. Kuwi jenenge tanggamu apa jenengmu kabeh? Jenengku kabeh Wedian, Wedian. Prabu Jaya Martapa. Eneng waran. Baliyo. Matura karo sinuwun Prabu Sasra Martapa. Ing kandha sewari yen pancen bakal niat blengket negara Ndrawati medah negara Ndrawati kelakon ngejeki negara Ndrawati lan ngukup pemerintahan negara Ndrawati watone iso nugel gulune Setyaki nyempal-nyempal kuandane Senopati Ndrawati apa wae yen ngono pancen wis diantepi karo wong Ndrawati bakal dikukui negara Ndrawati dasar para nyata Setyaki ene barat. Nadan aku ijen tanpa ruang, nanging aku ora bakal mundur sejangkah mungsu wong Ndrawati. Kendhita yot mimang kadhang dewa. Kowe Senopati Ndrawati lakon tak tugel, kulumu tak sempal-sempal, bebau kiwa telan tengenmu. Lakon aku ngukup negara Ndrawati, rasah kukian bebangal. Neng gini ditemtoke, kowe apa Setyaki sing tekaning pati. Tebak dadamu meruput, ngon musuhan panguasane Gusti. Boro maju tak ku ganteng sirahmu kepala. Thank you.
Cengengesan apa? Cengengesan apa? Nah, sampean kandhani ngeyel. Ngeyel iki. Kula ora wis omong ta. Ora usah Prabu Baladewa sing methukke. Nek sampean mengke ketemu karo Sencaki niku wis remuk, nyatane ya tenan. Lho, kowe weruh. Weruh mawon. Lho, yen ngono kowe ndelok. Ndelok mawon. Kowe wong cendhi kok iso nyawang lek ku gelut. Kula menek uwit e, Bos. Menek uwit. Menek uwit e, wah. Sencaki diunekke Ratu Gustimu. Wani karo aku mrupet nggon musuhan marang pawasane Gusti. Nggo gateng dasmu Majwa. Ratu Gustimu lagi ancang-ancang sampluk nggon rai diel aku wis modar kowe aku. Ora kowe iki njagoni sapa e? Njagoni sing menang. Njagoni sing kalah kena cekor. Ayo. Iya do omongi. Sencaki diantem diek tiba aku aduh semelang aku gok tarik diantem jejes joget sapa kuwi kuwi iki sapa Sinuhun Prabu Jaya Mardapa kuwi entuk ndontang entuk ndontang lagi ngetok sithik sampluk Sencaki tis klekar aku kok ndoyo mudar candak meneh antem tis ngono isih dicandak Sencaki gejloke lemah diek diantel nggon sikil kuwi diek jengklet sek pinduane nggon rai bres aku modar kowe aku jan krungu ana wong suarane muni modar cilik banget mau kowe nggih edan kowe kowe mangan bayarku ning ora mbelani karo aku angge wegah kalah ana namun angan yo tak jagoni terus bareng ngono terakhir Sencaki ketoke nesu candak rambuté Ratu Gustimu sedunke antem diel ning Sencaki mundur ngekeki kodho karo Udawa. Pati Udawa. Pati Udawa mlayu brubut. Ratu Gustimu tiba bruk jambak rambuté antil karo Pati Udawa. Ties. Kontal. Pati Udawa mundur. Aku pikirku sapa iki sing maju? Aku ana sing bawa muak. Eh, ya. Sapa? Pragota. Pragota. Patih Mandura. Melu andil canda rambuté antil nggon jirabres terus guyu pripun edian ora nyono nek arep dirubut telu aku
meniku mboten ngrubut ning jenenge gotong royong. Mene enggak rampung ngoten lho, nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung. Sing nomor loro mau sapa, Gok? Pati Udawa. Pati ngendi? Pati Ndorowati. Wah, ngantem aku sak penake dhewe, tangane atos ora jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temonjo. Pripun? Senjaki Udawa Praguto mawon sampean ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengki malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndorowati sing arep nggo pamer apa. Ayo, aja leren. Asat keringetmu sudah karusanmu. Terus ke piye? Rupak wani jembar wani. Ya omong meneng wae. Iki sapa iki? Iki sapa? Niku Pak Dene. Kok dene sapa to? Pak Dene sapa? Pak Dene niku nggih niki sing ojo-ojoki supaya wani karo wong Ndorowati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok sono meneng wae nggo gayeng-gayeng. Gayeng lara. Gayeng-gayeng kok nyengsarake kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji, kanca kudu lara-lara, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teko? Ayo. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh. Malah melirik. Antem meneh mawon. Modal. Bali, ayo. Sing cangkeme mbot putuk sirahe. Modal. Terus mlaku gleleng. Lho. Do pucet-pucet. Ku pancen. Pancen apa? Do omong ora sawani wong Ndorowati ngeyel. Ngeyel seneng. Gawe nesune anu Ndorowati Pragoto. Ha iya, ha iya. Antem wae modar kowe. Ngeyel kandhane. Ora muntul labrak dhewe, labrak tenan kowe. Ora sembrono. Pragotoe sepeleke, Pati Mandurae. Lho iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Aku kok malah gerongi to. Senenge aku. Pripun? Wah, edan. Digawe wirang karo wong-wong Ndorowati, Gok. Nun. Aku ndek pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Weh. Duwe pusaka siung. Yo. Nek sencaki maju nang ngarep aku tak cokot mati. Ulah ngene ndek siung ampuh. Mbok go gawe pipa mawon. Siung raja kok go gawe pipa ora. Rumangsane Senjaki maju cokot mati. Iki tak nggo nyokot gajah kowe mati. Edian. Elok tenan siunge kuwi. Nek Senjaki maju cokot mesti mati. Udawa sing maju cokot mati. Pragoto sing maju ah cokot mati. Balat ah cokot. Kodok? Cok! Ora! Iya, yang sak kodoknya gayang, Pak. Ngosok ratu kok nyokot kodok. Wacok kok tugel, guru nek api wong Ndorowati, kukup nek wong Ndorowati. Ngatos-atos, ini pun Prabu Jaya Mardhapa.
Setyaki mlayu-mlayu bocah. Oh, Prabu ketiwasan. Tiwasan piye? Sakawit kula kadhawuhan ngunduraken Prabu Jayamardhawaya. Sabanjure nanging jebul Sansang Nata Prabu Jayamardhawa menika sekti kalintang jayaning perang. Senopati Ndrawati kok nganti kalakine cara aku isin. Mboten perkawis kawon. Namung piyambakipun ginaken daya kasekten. Loh. Daya kasekten piye? Piyambakipun ginaken siung pengapit. Kula dipun cokot. Kula gladrahan mboten eling lajengipun getak. Kakambati utawa dipun cokot ugi mboten eling lajengipun getak. Oh Prabu kula sumanggaken. Walah dalang kok arepe dhewe. Sing wujune Baladewa ki mengkari lenggan. Nyawang karo sing nomplong ki dhewe temandang. Ning wangune kudu nggunakake tenagane wong gerak. Sedaki. Wonten dawuh kon piyak salandhen Madyapala. Latrat cange dhewe kaya apa dapure Jaya Mardhapa. Iso nguliwati tening Baladewa nyembah selai taun karo dapure Jaya Mardhapa. Bodo-bodo. Iki nata mantura Prabu Baladewa maning pita wasicalakara. Ayo, kene. Pengen tinjong akhirat nyawamu. Adep ono Baladewa marang. Jayamardhawa. Sinuwun Prabu Baladewa dasar kepara nyata. Kowe sing tak goleki. Apa sebabe kowe goleki aku? Mergo kowe ndugang karo aku tanpa tali woro. Isin wirang bebarang ditonton wong pirang-pirang. Aku ratu, kowe ratu ngerti kudune ngerti unggah-ungguh. Ora setan kanggo unggah-ungguh. Ora setan kanggo tata krama. Tekamu nang negara Ndrawati bakal bedan negara Ndrawati. Kowe ngias karo wong Ndrawati, kowe ngilani karo Ndrawati. Padha karo kowe ngilani karo Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat sing arep aku cokot siung pengapit mati dening aku. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Cokot siung pengapit. Nek Setyaki Udawa tak cokot mati kena. Nek kowe nyokot Baladewa petil siungmu tak kenen. Potol siungmu. Loh, ngembe karo aku ora seneng ngembe. Jajalan lekane atiku. Lena pangendhamu kene marganing batimu. Iblis lanat dapure ora minggat saka negara Ndrawati. Aduh blak tungkak cangkemmu bongkok. Ayo kakek, bolo dewa nemen, kue tawani kalau jangan, ayo nyocokotin, nyocotosin. Wah, lagi semuanya wis pamer kue. Ayo kakek, kurang sakti gebur kue, kone gaman berdati yo, saya utang harap sekalian buri kone. Kone maju karo bapamu, moratuamu, kone tekan kene kabe, kancamu kone duduk bolo dewa, orang bakal dati ga loncat. Wah, orang lakon mati jaring aku derajat apa, wah. Edan kok. Pripun? Pripun? Kula ndelok kowe mesake kok. Wah, Baladewa iki nek perang awur. Baladewa nek ngempok perang awur darane Baladewa iki menangan jebul ana sing ngewangi. Sinten dalange? Aku arep mlayu didekep ora iso mlayu aku. Ditindahi awake, monggo awake gedhe ora jamak-jamak. Wah, Edan. Aduh. Aduh mati aku. Aduh. Meripate, meripatmu kuwi. Hus. Bilung mesti wani. Mangkel e aku. Apa ora kowe saiki mungsuh Baladewa mudhar ora? Menungso ora tatane ya cakoten Baladewa. Cakoten. Ora pitel siomu aku megur karo kowe selawi taun. Aku kono malah nantang mati jeneng aku. Wah, dublak tungkak cangkemmu bongko kowe jeprot.
Waduh, ra entuk nggon aku. Lho, kok iso? Mau ra ya pesen sik. Aku tadi ra iso entuk nggon. Pesen sik ngaten lho. Wah, keparat aku mangkel karo mbiru. Ora sampe melu aku, ora sampe melu aku. Non, ora sampe melu aku wis saiki. Ning ya ampun ngaten. Guyon kok njur serius mah aku. Kula ya mesake karo sampean, Gok. Nun. Ora ndelik ning jogangan apa, Gok? Wektune mepet. Wis setengah loro kurang isih nganggo jejer meneh engko ndak ligoro-goro kesuken. Oh ya wis. Ati wis goleki jogangan nek aku mah. Kok ora ana, biasane iki nyemplung jogangan e. Kok ora ana. Ati wis arek ngeker e aku. Ha iya. Melayu Bali neng Kondoswari. Monggo kula dherekaken sinuwun.